Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Kembali lagi bersama sang pawang iki. Wang pawang. Wih. Iki yo pawang iki. Iki pawang apa jenenge, Dik? Pawang hujan. Waduh, pawang hujan. Iki yo pawang hujan, Mas Reksa. Ada Mas Biril, Mas Silo, Mas Iqbal, Mas Henip, Mas Riko, Mas Elvan, dan Mas Ramawi. Dek Jihun. Wih, Dek Jihun bawa apa itu? Wah, dipakai siapa? Loh, lepas. Ya dipecotke ya Mas Jihun karo Mas Reksa ya sa. Nek kono lho sa gak ono banyune sa. Penon bias. Ya sa. Aduh. Ya Dek Jiun. Duh, agak mecot kok gede-gede. Ayo Dek Jiun mecot. Pocong. Lu sak. Pecot Dek Jiun mau. Satu toh. Kalau Ril. Wah. Kok kayak iso joget sa. Kayak Jiun sa. Iso. Pawangnya tak telu. Yo, pawangnya 3 iki. Waduh. Yo wes yo duduk. Yo Mas Silo yo dipakai Mas. Mas Silo memakai telon. Belum atraksi guys. Sang andalan atraksi. Waduh. Wes yo Mas Silo duduk. Yo saiki Mas Iqbal. Iso. Ayo Bel. Burung kok wis disapu lagi. Aku kukur bokong. Kiki sok disoteng kok. Pedot. Lho piye to Dek Jiun? Ya wes yo Mas. Ya sekarang Mas Rama. Aku pawang. Ya, engko gantian. Ditoto to. Bel. Kok langsung. Ayo, Ma. Wah, Biril pawange. Pawang kok wedi piye to?
wes yo Mas Rama. Ayo ko. Ayo ko maju ko. Bangsane para Gandhawa sewu. Sumikira saka sak kenthing papan panggonan kene. Ngerti yo. Yen bumi bakal Ayo kena to. kababat kadadekke dadi Kutaraja. Sumikira saka sak kenthing alas gagah wati. Joget ko, joget. Lah apik riko. Wah, mencolot. Wes yo. Yo saiki Mas Elvan karo Mas Henip. Ayo Nip. Pecuti kabeh. Aku tinggal pan. Wes ngene. Ini dia. Ya. Aku ngene. Yo wes yo duduk yo. Ayo Dejiun. Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa comment dan subscribe. Dadah.